Mulane kula niku rapati seneng bakas akhirat teman-teman niku rapati seneng. Perkarane kuwatir nyifati ku Allah gak pati fasih. Jadi wong nomor siji kudu fasih nyifati Allah Subhanahu wa taala. Meskipun kita sebagai manusia ya kepengen mlebu swarga. Jadi dunya melarat suwi ya repot. Wis lara kabeh lah ning dunya. Paham ya, jadi kudu ke Imam Syafi'i lo kondang. Imam Syafi'i ini cita-citanya jadi. Umpama Gusti kula mlebu neraka, niku pikiran kula nu namung setunggal, tetep kula badhe maca tasbih nyuwun jenengan. Masyhur itu. Kula gadah siiran Imam Syafi'i kata kula gadah Diwanu Imam Syafi'i. Oh, nu nak muji pangeran masyaallah tenan. Kula gadah napa Diwanul Imam napa Asy-Syafi'i. Kula tiap badhe tilem niku sering kula waca. Niku nak muji pangeran niku beliau cerita orang-orang baik, saya ulang lagi beliau cerita orang-orang baik. Ketika beliau cerita orang-orang baik, terus cerita rojae ning Allah. Di antara kalimatnya ngeten, fa in tantaqim minni falastu bi ayisin. Jadi setelah muji-muji Allah, apa setelah muji-muji Allah itu apa? Laqad mananta ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka wahudul ala'i wal qudusi. Saya tahu betul ya Allah bahwa engkau itu zat yang pemberi nikmat dan engkau zat yang maha suci. Terus beliau ngendikan wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula nak badhe tilem, taqallabtu iku badhe tilem molak-malik. Imam Syafi'i asline koyo kowe nabi turu ora iso, tapi kowe kan mikir utang, mikir kasus-kasusmu. Imam Syafi'i nabi turu ora iso perkarane antarane wedi eling pangeran. Wong kok ape turu, kok aku ora lali pangeran. Tapi wong kok ora turu, kok aku ora istirahat. Jadi taqallabtu. Apa cara wong Jawa glebakan, ape turu glebakan. Tapi glebakan Imam Syafi'i lho, coba yang koyo kowe. Iku ngendikane wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Kula glebakan ra iso turu Gusti, mergo eling jenengan bainan nafsi antara jiwa saya wan nafasi lan ambekan kula. Desa ambekan dadi tasbih, ambekan dadi tasbih. Mulane naumul alim tasbih, turune wong alim tasbih. Ora kaya kowe turu rokokan. Rokokan terus ora untuk ngantuk nganti tangane kobok. Terus wiridane gak sowan waduh. Innalillah tenan kok ana wong urip ngono. Tapi wis ra bakat wali diapa. Tapi kalau wis muga-muga disepuro pangeran. Ya sepuro ya ora apa-apa kelakuane ngono. Terus di antara syaire gini, ketika muji terus fa in tantaqim minni falastu bi ayisin wa in takhalat nafsi bi jurmin jahannam. Ini kula maca nganti hari. Fa in tantaqim minni, engkau zat yang sangat sayang pada saya. Kalau suatu saat engkau menyiksa saya, tantaqim dari kata niqmah itu maknanya siksa. Falastu bi ayisin, kula boten ngarah putus asa mbek rahmatin jenengan. Wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam, meskipun karena salah saya harus di neraka. Tapi saya di neraka itu sesuatu yang terkait saya. Saya ini enggak hal yang abadi. Tapi rahmati jenengan hal yang abadi. Kalaupun saya tetap di neraka, saya tidak akan putus asa dari rahmat jenengan. Jadi Imam Syafi'i itu orang yang sangat-sangat sufi. Cuma sing mbok roi wae Imam Syafi'i ahli fikih tok. Ngene fikih ya ora paham bodoh. Imam Syafi'i sampe fa in tantaqim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Sampai seperti ini. Terus beliau mulai muji-muji pangeran. Wong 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 apik iku sapa? Fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih wa fi siwahu kana fil wara a'jama. Wong apik iku apa? Wong sing fasih ketika muji pangeran. Jadi Imam Syafi'i kok ana wong kiai mulang, nak muji pangeran kok fasih, wong apik. Tidak fasih muji akhirat, fasih muji swarga, itu biasa. Bangunnya swarga ora mbok puji. Nggih bojo elek ora wani wayo ning swarga wayoan akeh, halal kabeh, gak cerewet kabeh, gak butuh blonjo. Kabeh. Bangkune ora mbok puji. Mesti muji akhirat ya biasa wae standar. Tapi nak muji Allah fasihan idza ma kana fi dzikri rabbih. Orang yang sangat cakap ketika muji pangeran. Wa fi ma siwahu fil wara kana a'jama. Tidak bakas barang liya iku a'jama, a'jama iku ora pati iso. Ya, jadi itu nah kita ini punya imam, imam fil fikhi, imam fil fikhi kita adalah Imam Syafi'i. Tapi beliau juga imam sing ahlul ma'rifat. Jadi beliau punya diwan yang di semua itu muji-muji pangeran sampai akhir hayatnya. Itu siiran yang ditulis Imam Syafi'i. Biasanya enggak ditulis beliau, ditulis murid-muridnya di akhir hayatnya. Jadi kalau nanti. Anak kula, bojo kula niku ada satu dua sing tak kon ngapal syair Imam Syafi'i, mergi napa nggih tabarruk. Ora koyo kowe, anut sapa madzhab Syafi'i, jebule kedonyan madzhab sing ndi? Madzhab napa? Madzhab sing ndi mun anut ora jelas no. Jadi Imam Syafi'i sange senenge Pangeran ngoten. لقد مننت على قلبي. Jadi لقد مننت teman-teman paring panjenengan على قلبي ing atase ati ingsun. بمعرفة kelawan siji pengertian. بأنك gini ku saat temene panjenengan iku ذو الآلاء iku Pangeran sing duweni pira-pira kenikmatan والقدس lan sifat sing bersih sangka salah. Ya Allah, pemberian Engkau terbaik kepada saya adalah karena saya berkeyakinan bahwa Engkau adalah Tuhan sing ذو الآلاء yang banyak memberi apa? Nikmat. Tapi sing disyukuri Imam Syafi'i ora kok nikmate, makrifat nak Allah iku ذو الآلاء. Jadi لقد مننت على قلبي بمعرفة بأنك الله ذو الآلاء. Jadi nak kowe kan gak syukur bi Allah ذو الآلاء mergo kowe entuk nikmat pancen. Makomem kan ngono. Nek Imam Syafi'i gak, dekne syukure bi Allah mergo ngerti apa? Jadi syukur pertama itu للمعرفة, معرفة wah. Lagi syukur kesekian mergo duwe duit. Yaiku Imam Syafi'i. Pengikutnya ya والله أعلم. Nah, ilmu itu akan dikontrol oleh ulama berikutnya. Iku mau misalnya dunia dikritik ente-entean, ternyata dunia itu juga ada sisi baiknya. Kowe nganti mlebu swarga ya barokah referensi perilaku kamu di dunia. Kowe ngeritik dunia nemen-nemen, masjid dibangun ya mbek duit, madrasah mbek duit. Makanya Imam Sufyan Ats-Tsauri ketika ngeritik dunia mesti diluruskan sama syarah-syarahnya. Ya, yang dikritik yang perlu dikritik. Misalnya dunia itu jadi alat keburukan. Tapi nak misalnya jadi alat kebaikan, نعمت المطية الدنيا. Kendaraan terbaik adalah dunia, maka gunakan yang baik, تبلغكم الآخرة, maka akan sampai akhirat secara benar. Ya mau misalnya aku saiki jek urip, ah, mumpung jek urip aku tak maca tauhid, mumpung jek urip tak mulang, mumpung jek urip tak birrul walidain, mumpung jek urip tak bekti ambek ibu, mumpung jek urip tak ngidmai santri. Ya, itu namanya dunia yang dipakai alat irtihal. Kalau dipakai alat seperti ini, نعم المطية الدنيا فارتحلوها تبلغكم الآخرة. Imam Sayyidina Ali ngendikan الدنيا دار صدق لمن صدقها. Dunia itu tempat kebenaran bagi orang yang bisa mengelola secara benar. Ya karena tadi, seperti misalnya dunia ini para wali kok Syekh Abdul Qadir Jilani, Imam Syafi'i. Saurip-uripe ning dunia ndak apa para wali iku? Memaklumatkan kebesaran Allah, memaklumatkan kebenaran Islam, memaklumatkan kebenarannya hukum-hukumnya Allah. Berarti dunia bagi orang-orang baik apa? دار صدق apa? دار صدق. Tapi bagi wong si tukang bodoni saurip-uripe bodoni, kok bodoni iki ditutup bodoni menawa iku ya دار كذب apa? Jadi intinya dunia karek sing ngelola, napa? Karek sing ngelola. Itu namanya syarah. Syarah itu mengkontrol semua dawuh-dawuh matan sing berlebihan. Ya, gunanya syarah itu apa? Menyeimbangkan lagi, napa? Menyeimbangkan lagi. Oh, proporsinya gini. Ya kayak Quran lah. Quran itu memang mau tidak mau harus ditafsiri. Ada saat di mana Allah itu ngeritik bojo, bojo dikritik. Misalnya إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم. Bojomu musuhmu, bojomu, anakmu kadang-kadang ya musuh. Ciri khas musuh adalah menghalangi dari kebaikan. Ya, bojomu ngalangi kowe kok kebaikan kan ya bolak-balik. Pengamal ra wani, apa-apa ra wani. Nah, itu nak pas sisi itu ya harus dikritik, disebut عدوا لكم. Tapi ada sisi-sisi di mana istri itu dipuji Pangeran. Allah nak darani bojoku swarga. Iku ning gone ayat والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه. Iku jelas darani bojo swarga kan ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. Sak teruse to أولئك يدعون إلى النار. Wong-wong kafir sing mbok dadekno bojo. Misalnya orang Islam kok rabi wong kafir, jare Pangeran dawuh أولئك يدعون إلى النار. Kowe kok rabi non muslim iku padha karo kowe ajak-ajak moro neraka. Terus Allah dawuh والله يدعو إلى الجنة. Tapi Allah ngajak kowe iku ngawini mukminah. Lah, kawin mbek wong wedok mukminah iku Allah istilahno إلى الجنة. Jadi Allah nak muji bojo sudah langit. Tapi ning konteks pas berperilaku surgawi. Nah, pas berperilaku ngono iku ya Allah ngedarani ya عدوا. Lah, kowe kali bojomu ya ngono, kadang ya عدوا iblis, kadang ya kaya wali tenan. Wes, adek ke ngamuk apa ya tak rungokno. Aku mumpung lagi wusul. Tell me. Pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.